Napa dibikin napa digawe disanggit direkayasa direkadaya supaya siadi teka sesuk ning Takondo wis rampung kang dadi rembukane mawawan. Kowe iki diapusi karo Kurawa, kowe diapusi karo Ngastina bangsa telek cetha lamun to jarak perkara. Mula banjur ndakwa adikku kembar jebol lakone gawe kaya ngene. Gelem ra gelem dina iki aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung, aku mbayar ya gelem. Kok ngoten? Perintahan aku. Perintahan Baladewa. Dipun perintah menapa? Kowe kudu manut karo kandhaku. Surasane perintah kudu kaya ngene. Kados pundi? Kok Prabu Mandura. Kula nyuwun tulung, jenengan kula perintah supados dhateng Takondo mang padosi sing jenenge Durna, mang dupaki telake, mang omong ngono kuwi. Kowe perintah ngono kuwi. Aku yen ngajar Durna mergo perintahe Sang Hyang Wisnu ora bakal wedi nampa dosa. Aku perintah ngajar Durna. Pun kanthi sanget, ya aku mesti mangkat, aku mesti budal. Lan sampun ngantos Koko Prabu Mandura enduh, ora bakal enduh perintah wongko we Durna. Piye piye? Purun mboten purun, kersa mboten kersa, mesti aku kersa. Kula suwun Koko Prabu Mandura kondur dhateng negari Mandura. Piye? Gak salah ta? Kondur kemawon. Lho, ora perkara isine. Nggih ning nuwun sewu. Nih mangke jenengan meto-meto ajeng ngajar Durna nek kaya wong Yogya senengane jenengan ora ngono. Kala tanpa rupa nika pendhita nika brahmana dipundi-pundi karo para kru arep diajar. Jenengan mangke kang malah mboten kajen malah ora ngono. Lah aku bali njur piye? Lah bali malah sae sekeca. Tegesipun paduka nadyanto kondang ratu sing santak, ratu sing kejem, ratu sing galak ning ripalungguhan samangke pinter ngendhaleni hardane hawa nafsu. Niku nggih wonten dalile piye Setyaki? Inna Allaha ma'a sabirin. Tegese Setyaki sekali merdeka tetap merdeka. Ora Aku kudu bali ora ngajar Durna mboten sah. Niki mangke malah dawa urusane. Lah yang nganti si kembar kok nemahi bilahi njur piye? Mangke wonten tanggel jawabe Nata Ndrawati, paduka katuran jenak pinarak kemawon. Mangke Purbawasita kula nyederek sedaya. Senti Mahamara Prawira ayeng Uris rawoi. Ya.
Ngombe. Are para kiai kae wong urip mung mampir ngombe. Ngombe. Aku ora mendem. Aku ora mabuk. Aku sik kuat demung. Aku sik kuat. Melih menawi jajan niku milih riyen. Aja sak nggon-nggon ngoten niku. Wis ora wareg entek 80. Ya lek ora ngono kan kowe ora duwe wawasan, ora duwe pengalaman. Ngoten niku. Kula biasane nang warung wonten hik wonten 15 sak warege. Wah. Ora wareg to? Mboten wareg. Ora wareg rek turu. Mergo ngrasakne mboten wareng nenterne ati kula nggih dilem ngoten niku ora.
Wonten bandara agah kula ngoten niku ora sareng. Ndrememenge kaya ngono lho gumun aku ora. Nggih. Tasmu ora keri to. Mboten perkara isine. Kosek ta. Iki wacanan kok bener to, undangan saka Taekwondo. Nggih. Diwaca? Nggih. Nuwun sewu. Iya. Lho, lek maca adoh men to ki. Ora cedhak malah mboten ketok. Masalah. Ngangge kaca permana apa piye ngoten? Mboten gadah anggaran ora. Ngaten iso ngrokok pun alhamdulillah. Diwaos. Nggih. Undangane kapan? Nuwun inggih. Dinten Jumat. Sukra. Terus tanggale utawa surya? Surya utawi tanggal kaping 3. Candra kaping 5. Candra ki bulan. Tegese benjing. tabuh pira? Mboten nabuh prei sepi niki. Tabuh ki jam tegese. Jam pira? Jam 9 incing. Oh iya. Tegese yen saiki lumaku marang Ngetalkondo diarah sesuk mbarengi pletheking srengenge pun Kakang lan Siadi wis tumeka ning Talkondo. Nggih. Temriko darani nggih ico-ico ngoten. Enak, aja kuwatir to. Ora mbayar ning kono kuwi ora. Adate mesti dicelukke kae sego goreng kae sing dituntun ngono kae. Ngono wis iso kaul. Sokne aja ngono kuwi lek nyisani siji iki tegese nggih aku. Lah kok mau bengi melok kok pangan iki lho karepmu piye ora. Lah kula iman-iman ngerti sego men dipangan. Kok ndelok sisa ora ngoten. Aja kaya ngono kuwi. Aku maling goreng ndok dhewe ning pawon ora. Nggih. Undangane sesuk-esuk jam 09.00 saiki lumaku diarah sesuk barengi plethek srengenge wis temekane Talkondo. Undangan iki aja nganti ilang mergo iki kanggo wong loro. Inggih. Tiyang kalih. Marek lan luwene Setyaki gumantung undangan iki. Nggih. Ayo disimpen. Nggih ngestokaken dawuh. Boten langkung monggo enggal dipun gelak lampahipun. Ya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ana paribasan lho, kose. Nata Kresna lan ngandika. Duh Yayi Pak Buhaywa. Sungkaweng pias. Mring solaing rinira. Diharya Werkudara. Nadyan wruhaya tining pangapus tingkah Kurawa Citra. Yaki Wonten dawuh Marpa Mrana. Sawangen kowe pangkling apa ora? Wong gimbal rambute sing mendem jengklekan turut dalan kae sapa? Ketolamunta putra Mandaraka. Sapa? Menika bedangan kula. Jenenge Burisrawa. mungsuhmu. Nggih. Kabare sarasian sesuk-esuk ana Talkondo ki ngrembug gerahe ya kuwi Rama Prabu Salyapati. Lah kok anake lanang malah dem-deman turut dalan iki karepe piye? Lah nggih. Ayo dicedhak yen kena dielekake ndak mirang-mirangi umrape keluarga man. Mandaraka iki. Monggo kula tindakaken. Sakala narpa Kresna tan tulus hanyakring Kasiwara Basnawi kutha munggah kali ing rata. Ayo. Putri.
Bayame lemu-lemu enake yen wis ketemu. Bayame ijo-ijo penake yen wis duwe bojo. Raden, apa kirike pun mateng. Ya aku ngengano ndas. Aja nganti do dintekke. Tasku ning endi mboten ngerti. Isine napa? Ora perkara isine. Buris Rama. Ngono ya ngono ning aja ngono. Ngibarate gamelan nganggo laras. Kabeh kuwi kudu angon karo swasana. Ing atase ramamu nandhang gerah kok kowe jengklekan dem-deman turut dalan. Mendem ya? Mboten. Mendem? Mboten, kula ngombe entek sak drim mboten badhe mendem. Isih ngerti karo aku? Ngerti wae. Sapa iki? Prabu Dasamuka sampeyan. Lo. Nata Ndrawati Sri Mule. dhuwur tenan iki, dhuwur tenan iki. Met. Kaya ngono to. Nata Ndrawati Sri Bathara Kresna. Mboten samang kandhani kula wis ngerti mudeng. Kaya ngono kuwi ta ki. Nggih, anak ratu ora pantes babar pisan. Buris Rawa, Apa Kakang Prabu pripun? kowe tak kandhani ya ngendikane para winasis kae wong ngombe kuwi entek sak gelas candrane kaya Eka Patmasari. Eka siji Patma kembang sari wis ngarani, candrane kaya kembang sing lagi megar. Nggih, betul. Terus Entek sak gelas nek ora mandeg dadi 2 gelas. Kuwi candrane duwi amratane tegese warata sak randuning awak. 2 gelas ora mandeg malah tambah dadi 3 gelas, candrane kaya Tri Kawula Busana. Tri telu kawula wis ngarani utawa batur, busana ki sandangan. Kaya batur sing nganggo sandangane juragane ngilang-ilo ning ngarep kaca. Guyu dhewe, mesem dhewe, nangis dhewe. nangis sajroning atiku. Tasku ning ndi? Ora ngerti aku. Takon sing ora-ora. 3 gelas ora rampung malah bacut entek 4 gelas, candrane kaya catur wanara rukem, catur papat wanara kethek utawa kewan sing gaweane mrih Sing gawa tas kosek ta kosek. Rukem tegese wowoan, kaya kethek sing luru wowoan, suarane ting cruwet ninggaling tata krami bengak-bengok pisuwe ndindil. nggih, terus 4 gelas ora rampung kok malah entek 5 gelas, candrane kaya panca sura panggah, panca kilima sura wani panggah wis ngarani karo sapa wae tanpa duwe rasa ewuh lan pekewuh. Apa kira-kira tinemu ing nalar mlebu ning akal ing atase kabar semebar warta rata lamun Rama Prabu wong tuamu sing ukir juwaragamu Yogi Prabu Salyapati nandhang gerah nandhang raga ilange kelawan keris Kyai Udan Mas dadi srana peteng ana ing Mandaraka. Lah kok anak ratu malah jengklekan turut dalan ki karepmu piye? Kudune kena nggih conto, nggih tepa tuladha tumrape para enom-enoman ing Mandaraka, ora kok banjur nabrak aturane agama, nyingkur karo wewarahe para kiai kaya ngono kuwi. Kowe ora pantes dadi anake ratu yen patrakmu ngumbar maksiat kaya ngono kuwi. Mangkahang grut-grut sesumbar blindo ketar bumi
konjing kumaludok buntur tato wong nuding nika ketoke ngelek-elek wong liya ning jane ngelek-elek karo awake dhewe. Merga driji siji nggih nuding wong liya sing papat ki nggih nuding awake dhewe. Sampeyan nuturi kula monggo, sampeyan ngandhani kula monggo, ning mangilu karo gitok sampeyan. Kula ngerti sakniki sampeyan dadi Socaningrat Oboring Jagat tisih Bathara Wisnu niku lak sakniki. Apa ora ngerti jaman nom-noman riyen jenengan niku. Nom-nomane Kresna jaman Narayana niku napa kula manggep mboten ngerti. Brandal sing ra enak iwake niku Narayana. Titir lor ana begal-begale Narayana. Kidul ana copet-copete Narayana. Lor ana kampak-kampake Narayana. Etan kulon geger ana maling-malingi Narayana. Molimo riyen mang tindakke. Madak madon minum main maling sampeyan wis budaya pendak dina paradine semuci suci. Saniki mang jujur, saniki mang prasaja aja ngapusi kula takoni, mang jawab sing bener. Bakul suweke sing mang tengipun pinten mawon? Pinten mawon? Yangi. Tuh karepe dhewe cangkeme muni sing ora-ora. Ora melek mripate. Iki Oboring Jagat Socaningrat titi sing Bathara Wisnu. Ora adake ngetengi bakul suweke. Ora trima rasane atiku. Iki sesembahanku nata agung Ndrawati pundi-pundi karo sak negara yen lu jagat iki kabeh padha ngurmati. Muni sing ora-ora. Ratu Kung Bintara ngetengi bakul suweke. Aku sing ora trima. Iki titisi Sanghyang Sumandewane kabagyan. Paradene ngetengi bakul cangkemmu menenga. Burisrawa muni pisan kuwi ping 1000 ora. Neng ndi, Dek? Ngantem. Ora tak perintah ngantem tek ngantem. Mboten kiat panas dodo kula. Mang pinarak ingkang prayogi. Ning aja nganti kok patene. Kula ngerti negara. Sing baku singkirno piaki. Bayang-bayang aku rambuyung. Dongeng entek-entek sing menunggu pake nono panunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber kasiwasa sumbar tanpa kabar ngerti-ngerti ngantem karo aku Yaki Sencaki
Wuta mripatmu. Ora ngerti karo kautaman, ora ngerti karo bebener apa abang. Yen perlu ayo tak tantang kaya jaman nom-noman mbiyen. Ngombe bareng karo Burisrawa. Kowe pengen brandy brem apa toak? Ora sudi kaya ngono. Padu-padune kowe yen ngombe kuat mergo gedhen bedan cangkem-cangkemmu dhewe. Ora minggat ra nyingkir ilang nyam. Sapa sing dadi bangke?
mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata Satyaki wonten dawuh pun kakang meling piye kelawan si Adi kok ajar monggo kok singkirke monggo ning aja nganti mati upami mboten jenengan penggak kula pecah sirahe tenan aja urusane dawa kowe sing malah dadi perkara ora perkara isine kok sik to iki masakan ndi lho ora kowe yen kebacut-bacut anggenmu ngajar kelawan kakangmu Burisrawa iki engko perkara sepele dadi gawe kriwikan dadi grojokan kae lak wong Mandaraka to iki bendaramu gletak nek meneng wae gotongan apa piye ngono oh yo rung ladrang kleyongan Sintu Makote Mayura Akili Osan Leongan Sinanggaan Kopiroto Marisin Bintang Ambason Kandang Subas Pada berarti Koko Prabu Mandura ingkang mrebeki dhumateng ingkang rayi mboten langkung kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunjuk. Wah, kadangipun Kakang. Iya. Yayi Prabu Harimurti ndak tampa gawe bombonge rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani. Nuni nggih kapundi mugi andadosaken jimat. Koko Prabu Mandura bekti kula katur. Yo, Setyaki ndak tampa pangestuku ditampani. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kok katon semengko badhe tindak pundi kudune sing takon ngono kuwi aku. Si Adi kelawan Setyaki mung wong loro. Ora nganti sing sak bergodo apa piye ngono. Golek ngirit kowe wong loro tok mangkat ngono kuwi. Lho mboten ngoten. Yayi Harimurti Yayi Kresna tindak ngendi? Kula badhe sowan wonten ing Ngetal Kandha. Lho, perlune Sowan awit nampi undangan utawi sedan ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana bilih benjang-enjang tabuh sanga
kula kedah nderek sarasean ngrembak gerahipun Rama Prabu Salyapati. Kosek. Siadi yen tekan oneng Takandha sesuk-esuk wis kecilik panggunge tendane wis diusungi ngerti ra? Kok ngaten? Ya, Sebabipun mergo le sarasean wis mau awan. aku iki bubar saka Ngetalkandha rembukan ana ning kono. Mboten, wong undanganipun menika benjing kok. Siadi dadi wong kondang, dadi wong pinunjul. Aja sok nyepelekke karo undangan. Kuwi banget-banget anggene Kanjeng Hyang ngenteni kelawan Arawe Siadi Harimurti dadi colok pepadang tumrape peteng Mandaraka. Parandiran teka sesuk karepmu piye? Ning undanganipun menika benjing. Mawawan, Benjing, bawawan tiyaki. wonten dawuh. Undangane. Nggih. Menika Koko Prabu undanganipun. Iki. Nggih. Monggo menawi mboten pitados kula aturi maos piyambak. Punjing langit kelap-kelap katon Bangsat. Bergendang ing alit sang maweh gandrung. sesuk tenan to iki. Sabarang kadulu edian. Ukir moyak mayik Keparat Kurawa. Saking tias balewur. bangsat rek. Saking tias balewur. Niku undangan iki mendhet senek malah diurak-arik ngoten niku pripun lho. Seneng menawi kula bayar 80.000 mangke. Niku isine ora perkara isine. Iki genah yang dibikin iki genah iki. Kok napa dibikin napa? Digawe, disanggit, direkayasa, direkadaya supaya Siadi teka sesuk ning Takandha wis rampung kang dadi rembukane mawawan. Kowe iki diapusi karo Kurawa, kowe diapusi karo wong Ngastina, bangsat elek. Cetha lamun to jarak perkara, mula banjur ndakwa adikku kembar jebol lakone gawe karo ngene. Marek. Gelem ra gelem dina iki aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung, aku mbayar ya gelem. Kok ngoten? Perintahan aku. Perintahan Baladewa. Dipun perintah menapa? Kowe kudu manut karo kandhaku. Surasane perintah kudu kaya ngene. Kados pundi? Koko Prabu Mandura. Kula nyuwun tulung, jenengan kula perintah supados dhateng Takandha mangpadosi sing jenenge Durna mangdupaki telake, mang omong ngono kuwi. Kowe merintah ngono kuwi. Aku yen ngajar Durna mergo perintahe Sang Hyang Wisnu, ora bakal wedi nampa dosa. Aku perintah ngajar Durna. Ayo. Koko Prabu Mandura. Ya, Kula nyuwun tulung menapa paduka kersa. mesti wae gelem. Punjing langit kelap-kelap katon mudyar kowe Durna. Katon lerekin tanging alit. Perintah aku. Bisang maweh gandrung. Kula badhe nyuwun tulung. Kula suwun kanthi sanget Ya aku mesti mangkat, aku mesti budal. lan sampun ngantos Koko Prabu Mandura endo. Ora bakal endo perintahan Wangka Widurna. Piye ae piye? Purun mboten purun, kersa mboten kersa. Mesti aku kersa. Kula suwun Koko Prabu Mandura kondur dhateng negari Mandura. Piye? Gak salah ta? Kondur kemawon. Lho, ora perkara isine. Nggih ning nuwun sewu. Niki mangke jenengan meto-meto ajeng ngajar Durna nek kaya wong Yogya senengane jenengan ora ngono. Ala tanpa rupa nika pendhita nika brahmana dipundi-pundi karo para kru arep diajar. Jenengan mangke kang malah mboten kajen lho malah ora ngono. Lah aku bali njur piye? Lah
Bali malah sae sekeca. Tegesipun paduka nadyanto kondhang ratu sing santak, ratu sing kejem, ratu sing galak ning ripalungguhan samangke pinter ngendhaleni hardane hawa nafsu. Niku nggih wonten dalile piye Setyaki? Innallaha ma'asabirin. Tegese Setyaki sekali merdeka tetap merdeka. Ora Aku kudu bali ora ngajar Durna mboten sah. Niki mangke malah dawa urusane. Lah yen nganti si kembar kok nemahi bilahi ndur piye? Mangke wonten tanggel jawabe Nata Ndrawati, paduka katuran jenak pinarak kemawon. Mangke Purbawasita kula nyedheren sedaya. Pati kwen naresara kresna langkunging tresnane ira mring sang hyang panon sinawi Taruna angmutia sanes koremong kesanuning kumati masuti engkamo kanake kurane bisa bersempoko kakelo Koko Prabu Ndrawati kalilan ingkang ngarayi madukara ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Koko Prabu. Ya kaipe ndak tampa gawe bombonging rasa. Koko Prabu Mandura bekti kula katur. Ya Janaka ndak tampa gawe bombonging pikir. Kok katon sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati arti ndak ngendi Dimas Parto. Koko Prabu piye? Kula nyuwun pangestu saha nyuwun palilah badhe bidhal dhateng sawo jajar. Lho, nggone adimu Nakula inggih sarta dhateng Bumi Retawu. Nggone adimu Sadewa kaluhuran. Perlune apa? Badhe ngajar dumateng lare kalih kala wau. Lho, dosa keluputane cah kembar wani murang tata nyidra wontenipun keris Kyai Udan-Mas Pusaka ing Mandaraka. Siadi pek tumandang makarti kaya ngono kuwi manut karo dawuhe sapa? Manut kalian dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma ing Takanda. Sakiwa tengene Resi Bisma kono ana sapa? Wonten Sata Kurawa. Ngerti ora watake Kurawa yen karo Pandhawa piye apa ora? Lho ninggi apa? Piye? Rinten dalu tansah budidaya curnane para Pandhawa. Upamane
nanging yen penemban Durna kuwi banjur dikileni kang dadi karnane dening para Kurawa, banjur mitnah kelawan adimu Sinakula Sedewa pamrih supaya Pandhawa ora rukun. Iki mengko kira-kira sing bakal rugi sapa? Lah nggih menika to. Lah mula kang mangkono kudu dipikir luwih dhisik. Aja grusak-grusu ndak kesluru ana dalan kleru. Nanging kula menika satriya. Maknane kedah hambek bawa laksana. Tegese mboten saged nglincati pangandika ing sampun kawedhar. Cetane gandeng kula sampun saguh wonten ngajengipun para pepundhening Talkanda badhe ngrangket dumateng Yayi Nakula Sadewa. Mila menawi ngantos kula batalaken dumateng kesaguhan utawi kesagahan tartamtu badhe tetel ing reh kasatriyan kula. Mula sing jenenge satriya wicaksana sadurunge saguh, sadurunge mangkat kudune dipikir luwih dhisik, ora kok njur ngawur kaya ngono kuwi. Kula menika tanpa benten kalian panah. Panah piye? Manut ingkang lepasaken ganteng jembaring kula ingkang lepasaken menika Kanjeng Hyang Talkanda supados kula merjaya dumateng Yayi Kembar tartamtu badhe kula tindaken. Yen panah karo Janaka ki beda. Yen panah ra duwe nalar, yen Arjuna ki duwe pamikir. Mula kang mangkono yen nganti kowe mengko tega mentala karo adimu kembar, ngibarate kaya bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Mergo kabeh mau Janaka. Tak tututane. Sampun, mboten sah, sampun. Baladewa larang-larang nggih ngamuk lho jenengane. Prancung ngamuk iki. Mboten sah. Yaki. Ngono arep S2 ora. Mantukan. Ngene ora. Koko Prabu kondur kemawon dhateng Mandura mangke mesti wonten warta saking Ingkang Rayi nggih. Kula pitados kahanan menika menawi saya peteng lan saya ndedhet padhangipun enggal dugi. Ya, tuku digawa api-api aja nganti keri. Nambang tak ngoro rinenggoing nekaring amarta kasatriyan sawujajar
Menjulang Candra nedeng purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika Abiyar sumunar ngrenggani ngantariksa amimbu endahing swasana ing wanci dalu. Endahing jagat ora kaya ing mapan wonten kasatriyan sawo jajar. Duh kasatriyan ingkang endah edi peni lamun to kaeksi karna pinter nenggih Sang Raden Nakula nggenya Mranata. Satemah weh Prabawa ayem tentrem ingkang samya dedhepok lan lenggah mapan oning kono. Bocah. Dadak guragapan jroning penggalih nenggih Raden Nakula dupi nampi pratanira ingkang ngraka ing Madukara ingkang kawis tingal semengko nggenya prapta wonten ing sawo jajar. Palugon laguning lekas kita linuding kidung kadung kadereng Nuwun sewu. Babar pisan mboten dugamana. Bilih palungguhan samangke Kakang Mas Madukara kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing sawo jajar kalilan kula ingkang rahipun Nakula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwan-tuwa kunjuk. Lan kalilan kula cumadung dawuh Kakang Mas Madukara wonten wigatos menapa tek ngantos kraya-raya rawuh wonten ing sawo jajar. Menjur lakuning angin gugur agraning araga kurnitores kiri-kiri orek bumi prakempita padula mangambak udan treswor lan lesus ing Nakula wiwit saka leluhure para Pandhawa tansah gandrung karo kautaman lan tindak ingkang suci. Simbahku kelawan leluhurmu mbiyen kabeh remen Papa Brata seneng sesirih lan prihatin kanggo napakake kelawan anak putune kabeh. Lan sak bisa-bisa para Pandhawa bisa dadi patuladan bab kautaman ingkang becik. Mula raneh ramukal akeh para kawula sing padha gandrung kelawan bebudene para Pandhawa ingkang sepi pamrih rame ing gawe. Njejekake bebener sarta adil ning ripalungguhan iki
Kemane resik lan sucine para Pandhawa diregeti saka pokal pakartine bocah kembar. Nakula klawan Sadewa. Yen pancen kowe dan jabatan milik karo kelungguhan kowe matura karo Janaka. Kapan Bapa Pandhu karo Ibu Kunti Talibrata karo mbokmu Madrim ngajari kowe dadi maling? Kakang Mas. Bingung raosing manah kula ingkang paduka kesaken menika kados pundi? Kadya sinambring gelak jantung kula sasampunipun paduka paring dawuh nuding-nuding dumateng ingkang rayi mongko dados duratmaka. Aja rewa-rewa ora ngerti. Pripalungguhan iki wakamu Mandaraka Prabu Salyapati nandhang gerah merga ilange Kyai Udan Mas. Kaya sinendal mayang nyawaku sakuse Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh lamun to sing nyolong jebul cah kembar Nakula lan Sadewa. Yen kowe milik kamukten kowe kandha, yen kowe milik karo kelungguhan, milik karo pakurmatan kandha karo Janaka tak dadekke ratu, tak bedhake negara ngendi ngono. Ya kene kowe wani nyempyokake banyu lethuh ana praupane wong gerang. Aduh. Kakang Mas. Monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula. Kula dipun sumpah menapa kemawon nderek babar pisan mboten ngertos bab icelipun Kyai Udan Mas. Napa malih paduka paring dawuh bilih kula nyidra utawi nyolong wujudipun pusaka kala wau. Sapa sing ngajari kowe pinter micara lunyu ilatmu kaya ngono? Dina iki kok balekke ora? Janji ora kok balekke aku tegel tega mentala mecah karo sirahmu. Kakang Mas. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Kula mboten ngertos Kakang Mas saestu. Balek kok mengko jaluk ing ngapura balek. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Bakal Kakang Mas, Kakang